sesuai semuanya ini lho. Ya apa kon iki? Kok nandi? Ya siki suasanae. Lho. Tenan, dikon iku. Kok gurung wayahe, mari ngene sik. Jam piro iki susuan warung Sawe bos, Marias gini. lho sampe senono lho. Lah diterterno. Bingung ae rek mari ngene lek sik kalah. Wis gak aku gak pamit nang kon. Yo, repot iki tanda berasi. Kurian ngono rek. Oh ya ini kan ayo. Aduh. Kok telepon boter ayo. Saken arekku mari murus-murus. Jak metu aja kak ngedek di kampung ae. Telepon aja. Loh, siapa telepon? Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo Dur. Mela aku ayo. Kon juga ngedek kae di kampung. Nang di. Yo kene lho nang Kayu Tangan Heritage. Oh, ya wis wis. Tante ini di TK ya. Ya. Kita saling si aku. Ya wes oke. Oke. OTW aku mari ngene ya. Ya wis, ya. Ah, kena ta iku. Suwene rek. Kon iku mangati ta, Cak. Ngene lho, ayo kon timbangan apa? Beketek dek kene ae nang Heritage enak. Iya yo. Saiki ya. Iya kon pisan kok kon buka ndek kono, kon arek milih kok sembarang ono wis. Ya wis, ayo. Ayo bedal ae. Saya bedal wis ayo. Gak usah arek iki meneng. Iya, ya. wong loro tanpa. Yo. Ayo Dur. Ayo sesuai semuanya ini lho. Ya apa kon iki? Iki toko apa iki tak? Lho, ya iki jenenge toko Uns. Loh, Toko es krim. es krim dengar ke kampung. Lho awakmu roe. Ning arep kampung tok ae. Mangane kon tak jamek iki. Murah mas, ini sewuan paling kok. Ngawur ae iki bule tok sing rene sewuan. Enak. Ya Muter wis. gini. Padha ae ter. Tapi ya begini kan Malioboro ya. Lho mangkane iki kon tak jak rene. Lah kon deket temae di kamar koyo kuro are. Gak tau metu nang ndi. Ero aku. Iya, apa ya Rio? Lho. Tenan dikon iku. Kok Gurung wayahe, mari ngene sik. Jam piro iki susuan warung sawe bos, enggak ngene biyen. lah piyen. Kon pirang taun Ayo mari dong lho. di kampung ae. Apa iki jenenge iki? Heritage. Kosong. Ya iki Heritage kamu Kayu Tangan. Bersih ngene. Apik saiki. Yo, lon. Apik ya. Kampungnya ya. Padang bersih. Makane kono ojo ngetok kae di kamar. Lho, golek wangsit. Oleh uang gitu, ikan apik bener lah ya itu. Wong ae sampe ngomong, kon iki waduh nemen kon iki. Nah, saya kon tak ajak mlebu rene. Di Penghulu, nasi rawon, bukan di kene wae enak. Nah, aku sampe wong iki lho. Iki rawon. Oh, Kok gak temu tuh. bener-bener keliru mewon. Wae, lah iki mange sambungane ya. Saya tak peseno kon. Ya wis, aku tak lungguh ya. Yo. Oh. Nasi rawon, jeruk panas, teh panas 1.
Kan nih, tenang aja itu biar awan iki. Awak wis ngerti ya. Tebel iki lho, wis ready awan iki. Ngomongnya ini poso luwe bos. Iya wis ngerti lek kon poso. Masa aku dhewe yo Kan poso apa gak? gak poso. Iki repot iki. Rentoi. Ayo njoba ya, panas ini. Ayo ku ungkap, ayo ngisi senang nyoba ya. Begini anak ISIS. Ini lah isi sadar. Lho, pemandangannya enak. Itu coba bingung aja ta lah. Ya apa, pemandangannya enak ya. Terus dunia luar kon malian. Biyen lu gak ngene lho. Lah kon biyen ini tahun piro? 70-an paling kon. Lho ngawut ae, yo sik tahun 80-an lah. Kon 80-an. Ya aku sih kat lahir terus 80-an. Biyen begini iki gak ngene. Ya biyen gak ngene, biyen aja nih. Saiki yo wis wapi wis. Berubah saiki. Pemandangan yo iya terang Berarti aku ae. kan rene pirang-pirang tahun pisan yo. Ayo main tak jak rono ayo. Nang di mana? Wis talan uruto ae. Tak jak. Ada apa cedek? Lho ya. Kon ku cek ro, cek khatam. Oh, iya, iya. Tak jak rono delok river Iya iya yo terus sembarang ngono lho. Iya, iya, iya. Mumpung kene iki sik. Ya jadi kon iki makame Mbah Ongko. Sopo Mbak Unggul? Isi babat alas kene biyen. Ayo sih ajak tawasul kon. Terima kasih nang ini. Leluhure wong kene. Endi makame? Lah iki lak makame ya. Ayo tawasul sih ayo. Yo iki lho. Omah sing ngono awas jaman biyen kon sik cilik sik pancet kok ngene bersih. Iya mah jangan londo Ya iki. iya, makane kon cek ro kon. Apa yo? Kena kedai kopi. Lebu mana ya? Ladok mana ya? Arek sian, Bos. Yo engko Kayak wetengmu kurang ngabut saya weteng karet bae. Loh, bulan masuk kayak nyempit-nyempit gini bersih. Iya. Sebab sadar masyarakat buang sampah kalau sembarangan. Lah kon buang sampah melok-melok, buang sampah melok-melok, buang sampah. Kok kena iwake tapi. Jadi guro golek iwak. Loh, korek tak selolo. Instagramable. Iki biasae digawe wong-wong njupuk shoot gawe TikTok. Iku lho dodol opo iku tak? Kok nek nang badokan, kok nang badokan kok titen kon. Gelem mawon. Gelem, Bos. Ya saya wis mumpung sik rada tebel iki. Akeh ademu. Ayo wis ayo. Ya wis ayo. Mas satu aja, Mas. Satu aja. Selalu bukumu lho. Ayo. Bisa, mari ini apa badok mana apa mana. Ya engko sik jangan mudun sik. Iki ini sembarang ono, orem-orem mah ono. Njaluk apa wis. Mumpung sih. Lho, iki lho sik. Sik wis mari ya skrime. Lho, sampe senono lho. Lah diterterno. Bingung ae rek mari ngene lek sik kalah. Iya, Ini iya. badok apa maneh? Wis engko ae sik warep. Enak iki Gila es krim skrime. Ya sik pilih Oh, ya. didulang di sana, coba bayi tuwe. Lho ya apa didulang pasamu. Sik Dan ini kok lah iya kan biasa tuh es krim tungtung. Iya, pasan tuh gaji 1000-an. Lah iki piro iki ngene iki? Larang iku, aku tak sebutno, wis gak mampu jelas awakmu. Enak ngene. Asli enak. Asli enak. Loh, wis entek es krim iki. Ya wis ah, wis mari. Wis apa maneh saiki? Bikin apa maneh? Mulai ae. Wis wareg soalnya. Ayo wis. Iya, saya Mulai mulai. kalem. Iya, yuk. Melaku kalem ya. Iya, iya. Wis ayo.
Ini ngene apa iki? Iki ngene sing barang kuno-kuno tok, ero enggak heritage kuno-kuno. Tapi yo, Lah memang api-api tok ae kon iki. setel kaset Ya, ae. api. Iya jangan biyen koleksi iki. Wis ayo wis, Yo sayo. jero liyane awakmu. Yo mungkin isi lo enak. Gak apa-apa, ndek kene iki wonge ramah-ramah kok. Sing penting ku jujur. Yo yo terang. Jujur ku enak-enak wis ta lah. Iki gak jujur yo apa, Bos, Bos. Pokoknya lebih selfie-selfie ndek kene gak apa-apa. Apa ya nih ini? Jujur ku enak wis ta lah. Lho, Bener gomblek ya. gomblek banget. Loh, masih ono sepeda-sepeda di pinggir ngene akeh ngene aman. Aman ya di gini yo. Iya, pokoknya budaya jujur ku enak-enak wis ta lah. Bener aja nih. Bandi. Oke. Gak nyeketem di kampung ae kon ropo malian kon. Inilah enak kon, malah pecah pikiranmu ya. Iya. Loh, kok lah vokalis ah, gak kepingin nyanyi ya. Wis gak mood nyanyi lagu opo kok Ayu Kero ah. Popo. Ayo iki lho. Tuku Jasuki ayo. Enak nih. Gak saya kon malah garapi aku saiki malah kon. Kok gak kablek duwe. Sing gawe iki aku. Utang tak aku nang. Kon wis akeh gak bayare. Ini tau iku seli mlaku ngono tok nang kene kayu tangan niku. Lumayan. Jalan ngene dhewe iki. Masuk ngene dhewe iki heritage lho. Iya. Tergantung sing rumah. Ayo wis langsung nang ngene taman ae. Ngene iki wis kelompok kabeh arek-arek ngene iki. Loh. Nah, ndi arek-arek iki? Sepi ngono. Wakai sepeda tapi yo. Ya apa iki? Ya wis aku tak adus dhisik wis kok entenono ning ngene Ruli. Ya wis, Ya. anteni dulu. Ya wis. Suwe ini ata yo jare adus. Lah iya mau adus gak balik-balik. Iki kena acara bal-balan ae yo, lane balapan ae iki. Yo mbok. Gantian ngono lho channel-e. Kon bendino kon bal-balan ae remek. Sak iki api. Iki bal-balan iki Iya. bal-balan. Lah iki arek kon adus. Suwe temen adus Pak Putri Solo ae rek. Resik-resik ah, Bos. Liket kabeh awak gak enak. Tekon dhisik iki, Mang. Ada teko kayu tangan. Lu heritage. Iya. Aduh. Ke arek enom arek rek. Dadi dhewe saiki gak ngejak-ngejak. Lah ya iku. Gak kandhani kok coba marare kok. Gak enak ambek Cimblek ambek Ruli tambah ngomong. Waduh ngono ya saiki yo. Yo gak ngono iku mang saking nyenengno water iki lho. Ngetek kae di kampung saken ah, Bos. Wis Dun, kon meneh tak jak mlaku-mlaku Dun. Nang ngene kono lho. Nang di alun-alun tandi tak traktir. Kan yo. Nang alun-alun. Kok sarek loro iki wis ae dedok ae. Lu saken rek alun-alun. Tunggu-tunggu. Itu kacang ambek jagung rebus sak isa, Dut. Sampai ndelok tanah bedes. Ya wis Dun, aku tak mulai lek ngono. Lho, tenan. Wis, tak mulai wis. Piro iki ya? Gak tau bijak ambek si Black. Dun, letter. Ya wis. Wis gak aku gak pamit nang kon. Yo. Repot iki tanah bedas sih. Purian ngono rek. Wis. Repot Cimblek iki.